berlali karo kulo kang setyo ngenteni eling-eling nalikane kebarengan janji prasetyane konco-konco sinuman ingkang sampun makaryo sigrak kompak nggih ngaturaken matur nuwun mangke nek mundhut lagu monggo nyerat mawon napa langsung ngendika mawon nggih bersama RKY Indonesia nek biasa wae untumu ratosi kan sampun rapi daharan monggo dipun sketsaken nggih oke Esna jan gelong ati iki kanto unjukan saking kadang-kadang pramulati ingkang ngaturaken utawi mundut piyambak menika monggo ingkang dereng mundut inggal mundut mawon mangke ndak selak kondur nggih matur nuwun mundut apa mendet mundut apa mendet mundut oh mundut ya ampun piye apa-apa ora ono Mas Tejo kok nyeruweng ngono iki iya bacok sisan manten iki mak klesian karo sing anu manten putri karo manten klesian iki Tejo kae saka kono anu sayangku ngopo ngono kuwi terus Tejo kae nek saka mburine ngono kuwi ketok wangi kok iki prengus ngono kuwi ambune malah kok wedhus iya
Ora apa-apa, Mas. Lah piye? Juga adanmu ngene iki. Iya. Hah? Kok nyukeri. Terus nggih, ini untuk pengantin berdua, ya. Nanti request lagu boleh, ya, boleh, bisa lewat surat, bisa langsung ngomong aja, ya. Oke, oke, oke. Senajan gelo ati